gunung kalau cenayoli kita jangan semangat kembali kita berontak sedikit besok diari kita dengan awune sanoto ojo pae tanah candi penataran kita dengan layane Bung Karno Muhammad Presiden bisa ono cita cari patikan semoga kita bisa nyami cekin Nusantara anu kebun karena sing kondang kalomo jangan tata kita lahir cilik ora muka bitar dadi gedang lambe ora muka akeh sing padha nyatane yen geni mulo pake semangane yen kanyu nupake patiate kita cilik sing kawanan jadi peni gunung kalau cenayoli kita jangan cepat nanti kembali kita berontak sedikit besok diari kita dengan awune sanoto ojo pae tanah candi penataran kita dengan layane Bung Karno Muhammad Presiden bisa ono cita cari patikan semoga kita bisa nyami cekin Nusantara anu kebun karena sing kondang kalomo eneng kata kita lahir cilik ora muka bitar dadi gedang lambe ora muka akeh sing padha nyatane yen geni mulo pake semangane yen kanyu nupake patiate yen